Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Para alim, para ulama ingkang sanget kula takzimaken, Bapak Ibu jamaah kajian Ahad pagi ingkang mugi sedayanipun linantu berkah rahmat saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, amin. Ingkang kula tresnani, mugi-mugi kanthi wontenipun kita sami lenggah sapejagong ngaji sareng-sareng, zikir sareng-sareng menika nuwuhaken gesang kita tumata baik dunya dalasan akhiratnya. Allahumma amin. Katemben kita tinilar guru kita, tiang sepuh kita, panjenenganipun Bapak Kiai Yusron Khalid, Allahumma yarham. Ugi panjenenganipun Bapak Kiai Haji Mahfud Amin. Mbun sanes atur bila sungkawa kita sami, semonggo sareng-sareng maos Fatihah nggih. Ila hadrati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wali amwatil muslimin wal muslimat, khususan ila ruhi Bapak Kiai Haji Yusron Khalid, Bapak Muhammad Amin. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken, Allah menika dawuh wonten suratul Mulk. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Mundak-mundak berkahipun Allah. Di genggaman Allah kerajaan manapun. Dan Allah atas apapun berkuasa. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Allah kang ndadekake kematian, wal hayata semanten ugi Allah kang ndadekake kehidupan. Liyabluwakum niku krana arahe Allah nyoba marang sira kabeh. Ayyukum endi-endine sira kabeh iku ahsanu luweh bagus apane amalan amale.
kematian, kehidupan itu adalah sebagai ujian. Hidup ini juga ujian. Derek katerangan dawuh niki. Pramila kita sami dikala hidup ini adalah diuji. Sehat, ujian. Gerah, ujian. Longgar rizkine, ujian. Rupek rizkine, ujian. Apapun di dunia ini adalah ujian. Mila saking menika kita dipun gelar dening Allah neng dunya ki diuji. Monggo kita sadar niku. Hidup di dunia bukan cuma-cuma. Mulanipun alhamdulillah kita enjing niki diuji dening Allah Ta'ala. Kuat apa ora? Ngistiqomahne amaliyah. Biasane ngaji. Kuat apa ora ngaji? Biasane jamaah. Kuat apa ora jamaah? Biasane amal sedekah. Kuat apa ora? Gula wentrah putra wayah. Kuat napa mboten? Bahkan khidmat datang suami. Begitu juga suami mencukupi melindungi istri dan keluarga. Iki goyah apa ora? Keranten kathah pacoben rumah tangga bubrah. Gara-garane napa? Mboten kuat ujian. Monggo kita sadar. Bapak-bapak diuji istrine, sabar nggih Pak. Ibu-ibu dicoba karo kakunge, sabar nggih Bu. Pun to. Monggo padha digawe seneng. Nemu enak alhamdulillah. Nemu rapate enak ya tetep alhamdulillah. Krana jenenge wong omah-omah. Niku coba cemepak kabeh. Isik senggel coba ya kathah, ning ora kaya kathah elek wis omah. Mergo eling-eling opahe kathah. Ngendikane wong ki lek wis omah-omah wis nyampurnakne separo agama. Duh. Berarti songono wong omah-omah ki dhuwur derajate. Lah sesuatu ki sing dhuwur derajate pasti sing jenenge sandupaya niku ya kathah sanget. Jenengan ngertos wit klapa? Dhuwur nggih. Ngisor gak enek apa-apa ning obah. Nggih napa nggih? Lho wong niku lek dhuwur derajate mikir mawon iki piye mumrih apike. Iki piye murih sampurnane. Senantiasa berpikir. Bahkan sing ngisor gak enek apa-apa niku lho mikir mawon. Nggih. Ning beda karo wit kencur. Ngertos kencur? Mbok eneng angin ribut prahara. Ning sing jenenge kencur niku ya tenang-tenang mawon. Nggih napa nggih? Nggih. Nah, saiki jenengan pengin dadi kencur apa pengin dadi klapa?
Ya lek kula ya pengen dadi wong. Lah nggih. Wong-wong ki sampurna. Lah itulah perlambang. Sing jenenge manungsa sing derajate dhuwur niku kaya ngoten niku. Mulanipun saestu urip ki pacoben. Bahkan di satu sisi sebuah kematian itu nyusahaken. Susah. Neng Allahumma yarham, mugi-mugi guru kita Pak Yusron jelas itu kok ya malam Jumat. Sampeyan saged milih. Gusti kula nyen sedani malam Jumat lae dinten Jumat. Ndonga oleh ning kabule mbuh. Nggih. Nah, pramila ada salah satu tanda kepulanganipun Pak Yusron di malam Jumat. Wis ora njaluk apa-apa, njaluke kon macane Quran, nyemak. Niku tanda-tanda husnul khatimah. Sapa sing sedo malam Jumat utawa dina Jumat dislametke sangka azab kubur. Mugi-mugi tumanduk datang Pak Yusron. Allahumma amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken, tiyang gesang wonten ngalam donya kebak ujian. Pengen napa mboten kita sami slamet? Dos pundi caranipun kita slamet, ora liya kudu tut wuri dhateng ngersanipun Allah. Apa sing dadi dawuh Allah monggo dilakoni. Apa sing dadi larangane ayo padha didhawuhi. Nyonto tindak lampahe Kanjeng Nabi. Kala nukil wonten salah setunggalipun kitab niku dipun aturaken. Hisnul amali salasatu asya. Ngamali menungso niku ben slamet. Niku dibentengi dengan 3 hal. Jalaran kathah piyantun rumangsane ya wis nglakoni ibadah direwangini bonang. Tapi amale bocor. Amale bocor. Ora tumeka tenggene akhirat tapi kutah neng donya. Di antarane ya mergo riya, mergo sum'ah, mergo ujub dan sebagainya. Kula tak tanglet. Leh kita ngibadah iki pengen selamat apa mboten amal kita sami. Terus pundi carane amal kita dipun wadahi wadah sing rapet hingga mingkah wonten ngaras mriku dirawati karo malaikat. Benjing kita unduh. Ojo sampai ngamal kita sami, kenyataane wis ngamal, wis ngibadah, tapi neng donya bengkah ora kena diadai munggah wonten ngersane Allah. Lah, naudzubillah. Pramila niki penting kita mangertosi. Napa bentenge ngamal ben slamet niku wae. Dipun dawuhaken. Ayyara annal amala minallahi ta'ala. Kita kon sadar arep nglakoni dikala nglakoni bar nglakoni bilih kita iso nindakne ibadah, kita iso nindakne ngamal
niku merga oleh pitulunge Gusti Allah. Wong niku lek ngrumangsani iso nyapa-nyapa merga pitulunge Allah. Rasa ngujub, rasa membanggakan diri lek aku iso niku sirna. Nggih napa nggih? Kadang lek enek to iso melakukan sesuatu, cah kene kok. Enten. Enten nggih. Nah, itu adalah sebagian daripada ujub, itu menghancurkan amal kita sami. Milanipun ben slamet ngamal kita kudu dibentengi nganggo niki. Apabila kita bisa melakukan perbuatan yang bernilai ibadah, kita kudu sadar aku iso ngene mergo oleh pitulungane Gusti Allah. Tanpa pitulungane Allah Ta'ala mboten mungkin. Sehingga datang sesami niku senantiasa saling menghargai. Mungkin sing luwih ngalim. Apa kira-kira ngalim-ngalim dhewe? Kan mboten to. Tunggale akeh sing iso. Nah, kalau mau menyadari terhadap sing mboten ngerti, ya senantiasa menghargai. Mboten kok nyisamu apa? Ndak seperti itu. Wong tujuane wong alim. Wong niku lek ngalim semakin menunduk, semakin tinggi akhlaknya. Ngoten nggih? Nah, niku lho, man istada ilman walam yastad hubban lam yastad minallahi illa bu'dan. Sapa wong sing tambah ngilmune kok ora tambah demene dateng ngersane Allah Ta'ala, mongko ora bakal tambah cedhek ning Allah kecuali malah adoh. Bagaimana kita cinta kepada Allah? Otomatis efekipun kita ya kudu tresna marang sepadha. Contone tanggane gak ngerti iki piye ben padha ngerti. Tanggane urung kober melu ngaji, piye carane ben melu ngaji. Intinipun kados pundi makhluk ning alam donya niki padha taat dhateng ngersane Gusti Allah. Milanipun niku wau keilmuan itu adalah tujuannya, dampaknya untuk kita amalkan. Sing sugih kados pundi sugihipun menika damel rahmat kagem lingkunganipun. Mboten kok sugih-sugihe dewe, dikarenakan di bagian sugih itu ada haknya orang-orang lain. Mila saking menika tepat sanget sing jenenge agama nata niku syahadat, salat, zakat, poso, haji. Niku implementasinipun adalah untuk mengatur sebuah tatanan sing pundi ben belen. Lek ora neng wong alim niki donya ya rusak. Mergo bodho kabeh. Ora neng sing sugih ya rusak. Tapi lek sugih kabeh ribut. Bingung. Nggih napa nggih?
Arep sedekah sapa sing arep dikeki? Arep zakat engko tinggi apa? Kabeh padha makmur. Inilah sebuah kehidupan yang Allah didamel sing kaya ngene, eneng sing kaya, eneng sing miskin. Ini adalah sebuah irama. Jajal. Wong mijet piano ini suarane iki dari do sampai kene suara ning bedane napa padha kabeh no. Dadi gendeng apa ora iki? Dadi lagu napa mboten? Ya wis ngececer. Menak apa ora? Peningal iki lho jan mloro terus ngene menak apa ora? Kadang ya ndipet, kadang ya melek. Ini adalah sebuah kehidupan. Pramila mensikapi hal sing kaya ngeten. Kita monggo ayo sadar. Niku wae lho, sing kaya kudu ngerti si miskin. Aja ngantek duwe-duwene dhewe niki ndadekne ora belen. Lelek ora belen, ora imbang, maka dunyane ndang rusak. Naudzubillah. Semono uga sing longgar tenagane. Sabiyan tuneng sing repot. Intine monggolah saling mengisi, saling asih, saling asuh. Aja rumangsa lek iso-iso dhewe duwe dhewe. Elinga kabeh kuwi merga pitulunge Gusti Allah. Makanya kehidupan saling menghargai niku wonten. Lelek ngrumangsani iso nyapa-nyapa ing mergo awake dhewe ya wis lah. Wassalam. Ngamale ora slamet, entek-entekane sing eneng ngujub, wong sing membanggakan diri entek-enteke urip dhewe. Saged. Urip dhewe saged. Masyaallah. Iya rikala sik ambekan. Lelek ora ambekan. Apa digotong dhewe? Mboten toh? Nah, monggo kita menyadari akan kekurangan kita. Sehingga kita membutuhkan datang sesama. Luweh-luweh niki kita kudu sadar iso nglakoni napa mawon merga pitulunge Gusti Allah. Nomor kalih ngamal kita kersanipun slamet. Ayyurida ridallahi. Neh kita iso nglakoni niku pepurian kita sami golek ridane Gusti Allah. Pun sakniki lamun to kita sami niku ke iso ngamal pun ra karu-karuan. Lek ora diridani Gusti Allah terus pundi? Dadi ngamal napa mboten? Gak dadi ngamal. Lah lek wong leh nglakoni krana nuprih ridane Allah, kekarepan-kekarepan hawa nafsu niki sirna. Contone napa? Ngaji ngeten iki. Krana leh ngaji ben diarani wong pinter. Niku lak ya krana menungsa to nggih. Riyak to nggih. Riyak. Apa neh budal ngaji mergo seragame anyar. Nduduhne seragame nang kanca, tapi lek nduduhne niate apik lho mboten apa-apa. Alhamdulillah seragamku anyar. Muga-muga apike seragamku sing urung duwe utawa sing bingung golek pilihan. Nah, aku duwe contoh. Terus tiru-tiru. Lah niku mboten apa-apa. Saya toh. Lho ngajak saya toh niku. Lah tapi kalau tujuane pamer, wong sak kota ini ora eneng, kudung sing modele kaya kudungku. Cah kene entek-enteke ngono toh.
Lah niku bubrah. Bubrah. Mulane saestu ngamal niku lek ora dingilmoni, hancur. Hancur. Mulane penting sangat. Kita menggali dan menggali itu penting sangat. Lah terus sing nomor kalih terus pundi kita nindakaken amal ibadah. Purian kita ngupadi ridhanipun Gusti, ngupadi ridhanipun Gusti Allah. Mula saking menika kok enek wong iso nglakoni dheweke hanya sebatas pelampiasan. Ya oleh namung pelampiasan niku. Milanipun kita dipurih ngamal napa mawon kon ngilmoni. Badul hukama ndawuhne niku ngoten. Wong ki lek arep nglakoni siji kudu dingilmoni. Nomor loro diniati. Nomor telu sabar dikala kita melakukan. Nomor papat kita kudu ikhlas. Kalau jebuk sing nomor telu sabar dikala kita melakukan. Dek wau tak aturi wong omah-omah abot nggih. Klopo ora ning apa-apa ngisor obah ae. Kencur engen angin ribut wis tenang wae. Kira-kira dikala kita sami eneng masalah rumah tangga. Enten sing nate ngamuk. Enten sing muring nate wonten. Enten nggih. Pak guru muring-muring ning murite enten. Enten. Suami nyuwuneni garwa putrane wonten. Tiang putri ngundat-ngundat ning kakunge enten. Enten. Lha kuwi sabar apa ora? Sabar napa mboten? Masya Allah. Ini sering terjadi. Kurang bumbon ngono lho, ngamuk. Nate Bu. Pak iki lho nyeneni jenengan masakan kok asin men. Nate. Natos. Pak, kurang asin iki pira kangelane to? Njupuk uyah dipiur-piurne. Kangelan apa mboten? Mboten to? Ning nyang apa kok dhisik ngamuke? Kopi kurang legi. Nate ngamuk? Insyaallah. Jujur nate. Sakniki sadar napa mboten? Nek kita nglakoni nyapa-nyapa niku ngibadah. Kita dituntut ngibadahi ben slamet kudu sabar. Kurang saithik ayo disempurnane. Buru-buru malah alhamdulillah. Lek kopi kurang legi, aku ora kena diabetes. Nggih. Cobi. Monggo kita ngalih. Napa ingkang dumadi wong kok iso alhamdulillah. Insyaallah niku ngalamat sugih. Nggih napa nggih? Sampeyan percaya apa ora? La ing syakartum la azidannakum. Lek kowe gelem syukur, mongko ditambahi. Kok muring dadi darah tinggi. Wong gaene ngaji kok darah tinggi. Niku elok apa ora? Aneh napa mboten? Mulai ngati-ngati. Engko lek enek wektu longgar, cek tensi. Munjuk.
apa medun apa pas. Nek munjuk kudu ndang introspeksi. Aku tibake moringan aku. Dieling-eling. Moringan al-buldu niku minasyaiton. Gaene muring niku memang dipermainkan oleh setan. Mulane kita sami aja gampang muring. Enten Rembang niku enten pondok. Jenenge niku nyipati jenenge kiyaine, asmane kiyaine. Namine Mbah Syahid. Lah pondoke niku jenenge Pondok Alhamdulillah. Ayo Bu, iki Mbah Syahid Bu nggih. Bapak-bapak semanten ugi. Nyang apa? Mbah Syahid pondoke namine Pondok Alhamdulillah niki mergo akhlake Mbah Syahid. Nemu enak alhamdulillah, nemu pahit alhamdulillah, tiap hani tanggane alhamdulillah. Hingga eneng ini lho namung alhamdulillah. Diwaduli tamu sing sowan ngono ki ya alhamdulillah. Wadule mbuh wadul napa mawon enenge kur alhamdulillah. Sehingga pondok ini kondang mulane karan Pondok Alhamdulillah. Rembang lere cepu lere mlurut. Masya Allah. Nek kita sami nyapo-nyapo alhamdulillah. Tapi alhamdulillah jeneng lambe tok. Eneng wong ngaku-ngaku aku syukur alhamdulillah, tapi atine grundel wis ora nang artine niku. Kene alhamdulillah, atine nggih alhamdulillah. Umpamane ngupaya rezeki kok seret. Alhamdulillah. Aku hisabku ora patek abot-abot. Nggih napa nggih? Wong sugih karo wong fakir niku leh mlebu swarga dhisik wong fakir kacek 500 tahun. Mulane sing fakir-fakir alhamdulillah. Semono uga sing padha sugih ya kudu alhamdulillah. Aku iso zakat, aku iso sedekah, aku iso infak, aku iso bantu pondok, aku iso ngurip-ngurip perjuangane Gusti Allah. Ngono. Nggih. Sehingga sugih ya tetep manfaat. Sing fakir ya ora lara ati. Milanipun niki wae. Kabeh kudu ngilmoni. Terus napa malih? Ngamal kita sami kersanipun slamet. Ayyab tagha sawabal amali minallahi ta'ala. Lat tamaha ora krana tamak. Neh kita nglakoni ibadah ngupadi nuprih opah nuprih ganjaran dateng Gusti Allah. Ora njaluk opah ning menungsa. Krana sapa wong sing ngarep-ngarep wewehe sepadha-padha kuwi jenenge tamak. Mboten tumrape wong sing sampurna imane ning kono leh nglakoni golek ganjaran dhateng Gusti Allah. Senajan to enten makalah cara tasawuf kok eneng wong nglakoni leh nglakoni golek ganjaran.
Leh ngibadah krana golek ganjaran kuwi jere kaya bocah cilik. Gelem dikongkon ngalor kon tuku apa mergo lek pai. Senajan to eneng makalah kaya ngono. Ning lek Allah niki ora dijaluki, Allah niki cemburu. Mulane kita ngibadah, ya Allah Gusti, kula nyuwun swarga panjenengan. Kula njenengan slametaken saking neraka panjenengan. Oleh napa oleh? Ya nemen oleh. Mergane Allah lek ora disuwuni, Allah niku zat sing cemburu. Lane timut-timut nggih, ngamale ben slamet siji kita iso nglakoni mergo oleh pitulunge Gusti Allah. Loro, leh kita nglakoni ngupadi ridane Gusti Allah. Nomor 3, kita sami leh nglakoni nyuwun piwales, nyuwun ganjaran dhateng Gusti Allah. Niki sasi napa niki? Jumadil akhir. Wis medhit arep dumugi sasi sing jenenge Rajab. Rajab nggih. Nggih. Ar-Rajabu syahrullah wasya'banu syahri wa ramadhanu syahru ummati. Iki urip apa ora rejane? Wa ramadhanu syahru ummati. Rejab mono iku sasine Gusti Allah. Sakban iku sasiku ya sasine Kanjeng Nabi. Niku dawuh Kanjeng Nabi. Wa ramadhanu Ramadan iku syahru ummati, sasine umatku. Lah terus nyapa? Ya minimal kita kudu roh dong nggih. Lek wis roh terus kudu nyapa? Inna iddatash syuhuri indallahi isna asyara sahran fi kitabillah minha arba'atun khurum. Sasi mungguhe Allah iku ana 12 sing cinatet wonten kitabipun Allah. Ada 4 bulan neng kono bulan mulya. Ngantek paten pinaten ana ing sasi Rajab, sasi haram iki kon leren, aja perang. Yang apa? Papat niku napa? Siji Rajab. Wal wahidu furoda, yang satu dewi. Sing papat, sing 3 Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Tafsiripun ngoten niku. Lah sing Rejab derek dawuh Kanjeng Nabi, Rejab niku sasine Allah taala. Ketaatan ditampa dening Allah. Dosa-dosa di ngapura dening Allah. Milane neng Rejab bahkan kesaenan dipun tikel-tikelaken ora kaya biasane. Nek biasane al hasanatu bi asri amsaliha, kebagusan siji diwales 10, Rejab kebagusan siji diwales 70. Bahkan dipun dawuhaken in aradtum ar-rohah waqtal maut minal atsi. Nek kowe karep dikala nazak sakaratul maut,
niku kita ngrasakne seger ora ngelak. Kita sedo mbeto iman slamet sangka pengridune setan, mongko mulyakno sasi-sasi sing mulya diantarane sasi Rejab. Nganggo apa? Bi kasratis siyam, kelawan poso. Niat ingsun poso Rejab sunnah krana Allah Ta'ala. Diling-iling, satu kebaikan dilipat gandakan 70 lipatan. Napa neh? Wa kasratin nadam, ngekeh ning getuni ala masalab ing atase dosa-dosa sing wis kliwat. Wadhkuru khaliqal anam, kowe kabeh padha zikira padha ilinga marang zat sing dadekne makhluk. Tadkhulu jannata rabbikum bisalam, mongko kowe bakal mlebu swargane Allah kanthi slamet. Allahumma amin. Poso nggih. Poso nggih. Pinten dina sak mampune. Mampu 15 dina monggo. Arep mampu metetet ya monggo. Ndak ada ukuran. Minimal poso sedina, aja ngantek ora. Ning swarga iku ana bengawan jenenge Bengawan Rajab. Sapa sing ngombe banyune Bengawan Rajab? Ya wong-wong sing padha gelem poso Rajab. Mugi-mugi kita sami termasuk. Allahumma amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken, kita sami kadang-kadang niku sak karepe dhewe. Kamangka wong niku lek sak karepe dhewe ibarat sebuah patok. Niku meleset napa mboten? Meleset. Pramila lek arep nyapa-nyapa niku ya kembalikan. Iki Allah ridho apa ora? Iki Allah remen apa mboten? Senajan to kita bener duwe penemu, lek ora dirembukne karo batur-bature sak omah, iki sempurna apa ora? Mboten. Ini harus menjadi pitakon. Kadang-kadang kita duwe karep niku wis karep-karepe dhewe dilakokne. Niku ndadekne rame napa mboten? Efek belakang seandainya enek klerune niku mengke disalahne napa mboten? Makanya apa? Monggo kita sami kudu belen, apapun yang mau kita lakukan lek iso ya digurokne, ya musyawarahne luweh-luweh menyangkut kepentingan tiang kata wong sak omah, bahkan untuk kepentingan sendiri kon ngrembug karo keluarga. Nggih napa nggih? Lebih-lebih kok jamaiyah. Milane kita kudu napa menika aja sak karepe dhewe. Senajan to apik apa sing dadi penemune niku ya kon ngrembug bareng-bareng. Dieling-eling ma khoba liman istasara wala nadima liman istakhara. Ora bakal tuna sapa sing gelem musyawarah, ora bakal getun sapa sing gelem musyawarah, ora bakal tuna sapa sing gelem istikharah.
Lane musyawarah nggih Bu nggih. Pak niki kelan napa to, Pak? Bu. Sampeyan nari napa mboten Pake? Mboten. Enjing sadurunge blonjo, Bu. Matur teng bapake. Pak niki sayure napa? Matur Bu nggih. Bu, mbok ndamel jangan bening to, Bu. Nah, rembukan. Nah, jangan bening. Lah kira-kira jenengan masak tapi kakunge gak suka. Ki ora didahar. Sampeyan alhamdulillah apa malah muring-muring? Bu. Ngono lho, Bu. Niku politik, Bu. Politik napa? Ya politik kesaenan. Perlune engko lek bapake gak setuju, Bu, ya arang kading iki empal apa to, Bu? Lah pripun blonjone namung sak menten? Yo lek kurang ya tak tambahi. Alhamdulillah. Ning lek nderek teng Ihya daging sapi niku kurang apik. Nggih. Iwak loh niku malah ngapesne awak. Nggih. Dahar karo ngombe niku ya mboten sae. Nek dahar sik, ning sik ngombe dahar. Lah piye kesereten? Lah niku kesusu leh maem. Nah, alon-alon maneh dahar dikunyah ping 33. Ngunyah pisan tok. Ya mulane kesereten niku lho. Nggih. Senapa malih? Esuk yo sarapan. Aja ngopi dhisik lek urung sarapan. Malah kopi dhisik. Sarapane keri. Lek ngopi bar sarapan. Syukur bagi kopi pahit. Ora nganggo gula, lha wingi nek tinggal tombo. Lah wong lek sarapan iso kuat. Hawa nepsune napa niku kaitane kalih makanan pun suda malih. Tomake suda malih. Nah, terus napa malih? Aja lali mangan sore. Wong sing ninggal mangan sore marai cepet tuwa. Nah, mahromah kan. Ndadekne cepet tuwa, makanya sore mangan. Tapi lek mangan ya aja pol-pol. Wis, diwisi sadurunge wareg. Mendingan nek trah luwe ya madang neh. Timbangane wareg, ya bingung. Nah, terus napa malih? Nek dahar eneng sing kecer dipendhet. Niku ngalamat sugih. Mboten ya, maem kuwe jare ra mekangkat. Ketara kemproe to ya. Lah nggih. Lek makme nyimak nyimi, lah niku pertanda eneng rasa sing kirang pripun. Ya sedeng mawon, ya aja akeh-akeh. Kuwi mundak ketara jrembone. Nah, niku ya mboten sae. Nah, terus napa malih? Bar dahar diamuti dhisik. Nggih? Lho. Sampeyan ki melu Kanjeng Nabi mungkin karepe dhewe. Damel sendok. Api endi? Sendok karo muluk.
Ya ndelok kahanane. Mam soto, mam rawon muluk. Ya ndelok kahanane. Lek padha-padha sate garinge, lha niku saemu muluk. Kenapa? Kok kon ngamuti? Dikarenakan di pucuk jari-jari kita sami niki ada obat. Ada obat. Enzim yang positif. Mari ngono agek dilapi, bar dilapi agek wisuh. Lek trahlap ora eneng bar diamuti terus wisuh. Lek iso wisuhe banyu sing mengalir. Aja sak mangkok sing sitok bar moteli panggang dienggo sak kupengan. Iki jenenge gawe bumbu apa iso? Napa malih? Nek saged dahar kurma. Syukur bagi kurma ngajwa. Sapa sing sedina mangan kurma ngajwa 7 mongko uret gegremetan sing bahayani ning kene perut niku mati. Lho niku sing dawuh Kanjeng Nabi. Kerep mangan anggur merah larang, Pak. Datah kasihate ya ampuh. Napa? Niku ning Ihya Ulumuddin juz kalih. Etika makan. Kulite mulus. Nek pengen kulite mulus, kerep makan anggur merah. Oh, bapak-bapak kundur mampir tuku ABC, anggur merah kanggo buke. Ben mulus ya, Pak nggih. Purun, Bu. Ah nggih. Napa malih sing diserat teng mriku? Napa ya gaene macul anggur merah. Ora ketuk. Nggih berat. Ya ora ketang kadang kala wonten mawon, Pak. Nggih sesasi pisan tukokne mawon 1/8 kilo. Iki kena nggih tulak kulit kasar, kulit buduken. Nggih. Lah tumrape tiang-tiang sing napa niku nufasa, tiang nifas. Niku lek pengin ndang mambet dahar kurma sing teles niku. Kurma teles. Nah, mulane termasuk anak-anak niku putra ingkang ketepen lahir salah satunya sunnah dicethaki nganggo apa kurma ben aja kasap. Nah, ajane ngemut pentil niku napa niku? Kasap niku. Nah, cethaki. Ora temu kurma ya madu dileleti. Niku minas sunnah tindak lampahe Kanjeng Nabi. Wonten wong kok gelem ngaji, insyaallah ora kleru lakune. Nggih? Wong kok ora gelem ngaji ngalamat keblasuk uripe. Mula saking niku saestu bejo sanget. Wong ngaji sing diwacane kok kuwi-kuwi ae. Pun tok sampean niati. Apa sing kita rungu wis nate dirungu, muga-muga kenek dingge pengeling. Eling. Jenengan leh gelem teko niku manus seneng nilai dhewe. Nggih napa nggih? Ya Allah, malaikat ngantek ridho sayapipun dipun biaraken minangka sebagai pelindung orang-orang sing padha ngaji ben padha oleh rahmate Gusti Allah. Lelek ngene iki jenengan roh ngene iki aja dienggo dhewe. Gethok tularno ning tangga kiwa ngene. Apa eneng sing sami rawuh sing wis ora kur sing rawuh tok. Wong urip iki pengen seret rezekine ngono apa eneng?
Jualukane dhisik dhewe rezeki sing akeh. Ya padahal kleru. Mestine iki njaluk iman sing sampurna, Islam sing sampurna ngono nggih. Lah ruwe kok duit kuwi berarti wong mata duwiten. Nah, makanipun ngaji. Tangga tepalih dikabari, ayo to yu. Syukur bage sing ndek mobil, mobile ditokne, ayo bareng aku ngaji. Lek perlu jak mampir ning warung endi ngono. Nggih. Lah iki ngaji kok tekor umpamane. Aja kaya ngono. Wong amal apik ora ning critane tekor. Sampeyan ngerti ya? Lek pengin putrane jenengan ngalim niku peduli terhadap ahli ilmu. Termasuk sapa? Apa? Mboten kok kula. Termasuk siapapun yang berbuat baik terhadap orang-orang sing padha ngaji. Aja tekor, malah alhamdulillah aku dhuwitku iso tumonjo tak ngen jajakne kancaku sing padha ngaji. Ngono. Lho, nggih, niku duwite barokah, mobile ya barokah. Aja mobil kok duwe-duwe nanti kluduki ning omah. Terus dinggo apa? Pajangan. Masyaallah. Apapun yang kita miliki niki titipan saka Gusti Allah. Nek besok kita sowan Allah, kowe tak kei mobil tak nggo apa mobilmu? Namung lo damel apel Gusti. Ya Allah, lek jenengan damel ngaji, mobil jenengan iku ya nyekseni. Gusti, iso muni ya an? Pajirone iso muni. Gusti, kula kalih ingkang kagungan pajero niki kula damel ngaji Gusti. Teng mriku teng Kubah Songo ben Ahad Enji. Ya Allah, oh bener tibake. Ya wis apa yang dadi alasanmu wis plus nilai kanggo awakmu. Eling-eling ya, lek duwe aja dingin duwe-duwene dhewe. Luweh-luweh kok neng kono enek keapian, eneng wong sing tumindak apik, saksikanlah bahwasanya itu adalah orang baik. Lah wong sing gawe apik neng wong baik niku dadi sababiyae oleh pitulungan kita cedhek dhateng Gusti Allah. Keturunan kita dadi wong-wong sing padha apik. Allahumma amin. Wis wanjine mugi-mugi napa ingkang katuraken manfaat dhateng sedayanipun. Allahumma amin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.